sedengan dan sekalian sing putih rupane lungguh sing ana etan marang kasugden sing kuning lungguh sapa kidul marang kabudayan sing abang lan marang kasanusan sing ireng lungguh sing marang kabudayan anggon jejuluan sing pengantel kaya mimi lan mimpuno kaiden mulai kapan dikini dino itu pacaran limo sino seni dijaluk kaya itu idiri ditabih kaya lumung tangate keparang sing marang ake Gusti Allah assalamualaikum salam alae sri penganten sekalian sing putih rupane lumbi sing petang marang kasugden sing kuning lumbi sing ngelor marang kabudayan sing abang lumbi sing ana edan sing ana kulon marang kasantosan sing ireng lumbi sing ngelor marang kepercayaan sing bagus rupane sing ana mujuni mancorong cahyamu tampane sing ana mebo marang gedene sampe cah jumput cahyane mancorongan mujar-mujar kaya cahyane kandhe ayu anggone jodohan iso atuh runtut kaya mini lan mingkula kaiden malaikat papat ngijeni dina pitu pasaran limo sing seni dijaluk kaya entuke dhewe ditagih kaya mutangake assalamualaikum salam mantep ajiku gineng assalamualaikum salam mantep ajiku gineng assalamualaikum salam mantep ajiku gineng sing putih rupamu lungguh sing ana kulon marang kasugden mantep ajiku gineng anggon kunjungi ake sri pangantan sekalian iso atuh kuntut niruwa bapak macan ibu Siti Hawa sakmene sing marang ake Gusti Allah mantep ajiku gineng sing putih rupamu lungguh sing ana kulon marang kasugden sing kuning lungguh sing ana lor marang kabudayan sing abang lungguh sing ana etan marang kasantosan sing ireng lungguh sing ana kidul marang kabudayan sing bagus rupamu sing ana wujudmu mancorong cahyamu sing wedo ayu rupane mancorong cahyane kapane sing ana mega marang gedene samrica jinungkut cahyane mancorong amumjar-menjar kaya cahyane kangge ayu kepareng malaikat papat ini dina pitu pacaran limo mlebu sri penganten sekalian nggono sajene limpane tapakno sajene balung sucune banyu abang sangka Siti Hawa nitik wiji sangka ibu banyu putih sangka Nabi Adam nitik wiji sangka bapakne banyu abang lungguh sajene gedhi banyu putih lungguh sajene utahe anggon mujud jodohan runtung ngono kaya mimi lan mimpuno kaiden mulai kalbapat ideni dina pitu pasaran limo sini-sini sak bubari kue dadi manten yen jam setengah 11 sing maringi pangan Adam bapakmu yen jam setengah luru dusane Gusti Allah Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yen jam setengah 5 sing maringi pangan Siti Hawa ibumu pangane turah di sandang turah di pangan penunggu rakapi sak derajat katimu kepareng sing marengake Gusti Allah kowe dadi manten yoku dilindungi karo Gusti Allah mulai katapan ngijeni dina pitu pasaran limo sing nesene tak jedhaupake sabuk nabi yaiku jam songo rampung kepareng mulai katapan ngijeni dina pitu pasaran limo sing nesene bismillah nyati sumulih kitab pusaloko wedar luput mata kono atine sri panganten sekalian yoko reruntungono kaya mimi lan pintuno singgah-singgah berkosirah kalau jatuh kalau janggol suminggal rahayu biar padang terawangan saking resani arah kemarin saking sederhana biur